ya, Bang. Heeh. Oh, saiki iki bocah tuan nakal lho, iya. Tua-tua kena coba. Oke, batun iki, Pak. Ngapun ya. Ya, jambalas. Hey. Hop ya, hop ya. Bojomu tak silih, nera petak tak baleni. Ayo Mas. Nanging aku dek wis kebelet tresno. Hai didi ana longso. Hai didi rasa ning ati. Oke. Karep atiku nanging ra bakal duweni. Hey sayange anake limo. Nanging aku dik wis kebedet tresno. Ana longso rasa ning ati. Hai didi karep atiku nanging ra bakal duweni. Asik. Alas kulite ijo sing pagagas matane ijo nek ro duit ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Semoga tenane. Hey, jambu alas lho. Manis rasane najan kowe telas tak enteni randane. Sayange anake limo nanging aku dik wis kebelet tresno. Nana longso hai didi rasa ning ati. Karep atiku nanging ra bakal duweni. Hey aja putih-putih mbut rambut. Jambu alas kulite ireng sing tak gagas rambute ireng ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Rungono susune prawan rasane kaya es degan. Susune rondo kecut kaya banyu klopo. Tapi berkasihan loh Mas. Yo Nes, kesahan. Ora masa jambu alas manis rasane najan kowe telas tak enteni randane. Sayange anake limo nanging aku dik wis kebelet tresno. Nana longso hai didi rasa ning ati. Karep atiku nanging ra bakal duweni. Nah,
rambute kok digegem wae iki piye to, Pak? Karo sebelahe Pak Pur barang iku lho, Pak Sopo iku lho. Lah, nggih. Pak Sopo, mbo ya. Per layar. Nggih.